Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, alhamdulillah ada kabar gembira buat kalian semuanya yang pengen berangkat umroh bareng Babe Aldo bisa. Dan kita udah difasilitasi oleh travel umroh yang udah berpengalaman. Kita bisa nyiapin paket-paket dari mulai paket yang ekonomis sampai paket yang VVIP. Segera hubungi nomor yang tertera di bawah ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back, selamat datang lagi di channel Babe Aldo bersama gua Babe Aldo, YouTuber rakyat biasa yang tetap selalu tetap sehat dan jangan lupa ngopi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi nabi wa alihi. Salam revolusi akhlak, semangat revolusi akhlak. Semoga akhlak kita jadi lebih baik hari ini dibanding kemarin. Panjang umur, perjuangan merdeka, Allahu Akbar. Salam sejahtera bagi seluruh rakyat Indonesia dimanapun kalian berada. Semoga kalian semuanya dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang suatu apapun. Dan mudah-mudahan kalau ada yang sakit dari kalian, itu menjadi sakit penghapus dosa, penambah pahala, sakit yang insya Allah segera disehatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam sehat yang manfaat. Amin ya rabbal alamin. Oke guys, konten kita ini berkaitan tentang satu ulama muda yang gua respect juga, Gus Iqdam ya. Ini jarang-jarang Gus Iqdam ngegas ini. Ini beliau ngegas terkait tentang surat himbauan Bawaslu Kabupaten Kediri ya. Blitar ya, Blitar. Maaf salah Gus. Ya, gue ingat Gus Kautsar ya, tentang himbauan untuk tidak berkampanye, disuratin. Gus Iqdam disuratin, ngegas dah beliau. Jarang-jarang beliau ngegas nih. Jadi kita dengerin sama-sama nih Gus Iqdam. Bismillahirrahmanirrahim. Gimana lho, aku moco-moco iki dilalah ning mejaku kok enek Bawaslu Panitia Pengawas Pemilihan Umum Kecamatan Srengat. Nih ya, gue terjemahin dikit-dikit ya. Gue tadi kata Gus Iqdam, gue tadi lagi baca-baca kok tiba-tiba ada surat ini dari Bawaslu Srengat ya. Himbauan. Oh, panitia kegiatan pengajian Gus Iqdam. Aku dikapakne iki. Disurati aku. Aku mau diapain nih? Yeah. Kayak kesalahan apa ini? Buat kesalahan. Iya, aku nek ditangkap. Gimana nih kalau gue ditangkap? Ngewangi apa kowe, ngerti apa kowe? Ngewangi apa kowe, ngerti apa kowe? Ya bantu apa lu? Ya ngerti apa lu gitu ngomong sama jamaahnya nih. Beliau kan memang kalau ngajar ya begitu ya, sama jamaahnya itu berinteraksi gitu. Jadi kayak rasa kekeluargaan. Ya, lanjut. Oh gila. Panwaslu Kecamatan Srengat mengimbau kepada panitia penyelenggara kegiatan pengajian Gus Iqdam untuk memastikan agar dalam acara tersebut tidak ada kegiatan yang bermuatan tentang kampanye, pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, serta wali kota dan wakil wali kota tahun 2024. Boy ini oleh kampanye. Bawaslu Srengat. Ya, ki berarti aku ora oleh kampanye. Tapi aku tahu kampanye. Ora tahu kampanye. Tapi saya hanya jujur saja. Saya itu bertahun-tahun punya saya. Jadi bupati mana-mana itu ke sini. Ya saya punya bupati nggak pernah. Cuman ngewangi, rene ora tahu. Wah, aneh-aneh ya. Jawabannya nesu. Huh? Macam apa? Enek. Nyindir bupati yang sekarang itu ya? Iya, ora apa-apa. Lah iya, tapi mboten napa-napa. Alhamdulillah wis ora apa-apa niki didadekne wong-wong niki. Dadekne mugi-mugi hasil. Amin. Saya di sini nggak pernah ada kampanye toh. Lah nggih. Kaya surat barang mbok yo dolan rene ngono Bawaslu. Ah. Iya, kok cuman pakai surat. Coba main ke sini gitu. Iya. Surat barang koyo pacare. Ya. Aku kan koyo wong bersalah ya. Wong bersalah urip kuwi lho kek awan isuk bengi ngurusi umat eh. Nggih, karo kabupaten urung tau dibantu belas, aku delok dalanku cilik elek. Aku noto lampu mangga, ya, Bra. Aku noto lampu iki kan sponsor mangga. Sponsor wong-wong ngono kuwi. Weh, mesakne nelongso nyawang awakmu dhewe aku. Oh, iya, Bu. Beliau curhat nih kayaknya. Kabupaten nggak pernah bantu juga. Nelongso, nelongso itu nelangsa itu apa ya, merasa gimana gitu sama diri ini ya. Pemerintah nggak pernah bantu. Giliran begini, ditegur. Ah, gua bela Gus Iqdam dah kalau begini. Lanjut, Gus. Jadi ngurusi umat apa ora dhewe ya ora? Nah nggih, tapi wis ora usah, ora apa-apa ae dhewe, innallaha ma'as-sabirin. Eh? Lah iya, tenang tenang tenang. Saiki hiburane awake dhewe ya kuwi ngajine awake dhewe wis rampung, muga-muga awake dhewe iso nglakoni ya ora. Amin. Heeh, wis ancen angel. Musim-musim ngene iki angel. Wong sedekah ya ora oleh, apa kan ora oleh. Wis nggumun aku, donya iki tambah ngeri ya. Ya, di musim-musim begini ini memang mengherankan gitu ya. Aneh gitu. Orang sodakoh nggak boleh, orang apa nggak boleh. Iya, aneh. Iya bener, Gus. Lah iya kuwi. Kapan ya cedok Pak Gibran? Lho ngapurne kabeh. Ya. Alhamdulillah luar biasa. Iki diamati Bawaslu, didelok tenanan, khususnya sing Blitar kuwi didelok. Nah, ini buat Bawaslu, lihat, benar-benar lihat gitu. Ngaji yo ora kampanye blas. Lah kaya aku ngene iki, wong aku ki cah mabuke teko ning omahku, non muslim teko ning omahku ae tak tampa. Apa neh calon pemimpin kudune tak tampa. Benar. Benar. Benar, benar, benar. Aku iki ngaji karo aku. Ge sing gelem ngopeni yo mek kaya aku ngene iki. Iya, jadi gua artiin dikit ya. Jadi Gus Iqdam bilang, orang kayak gue nih, ya orang mabuk aja gue terima, orang gimana ya diterima, apalagi calon pemimpin ya diterima lah. Dan orang mabuk ya Gus Iqdam ini yang ngurusin gitu. Ya Gus, lanjut. Kowe tak genahne pisan. Dibenerin Terus itu sekalian. Para itu yang sportif saya himbau itu semuanya itu KPU dan dihimbau balik. Bawaslu, saya tegaskan karena surat panjenengan ke sini, khusus yang Blitar, KPU Bawaslu yang sportif macam-macam karo rakyat. Ma, iya yang sportif, jangan macam-macam sama rakyat. Sepakat, Gus. Kualat. Wah ya. Betul, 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 betul. Yang Blitar itu tolong diawasi dari pusat, semuanya diawasi itu. Wong ini baru wong karek moro wae penak. Ah, tinggal datang aja enak. Jadi gua rasa ya, ini nanti panjangnya gua taruh di belakang deh ya. Gua rasa ini salah satu yang ulama kita yang akhirnya mengangkat juga masalah tema politik ya. Artinya biarkanlah ulama itu dengan gayanya mereka gitu. Biarkanlah mereka mewarnai politik, bukan politik mewarnai mereka. Orang politik yang sportif gitu. Yang sportif, lu jadi pengawas, jangan cuma satu pihak yang lu tekan. Nanti pihak lain lu biarin, jangan begitu. Jangan macam-macam sama rakyat. Nah, ini yang banyak ditakutkan oleh para oligarki. Di saat ulama sudah pro rakyat, oligarki ini akan tertekan. Makanya akhirnya timbullah begini. Tapi respect buat Gus Iqdam, respect. Alhamdulillah, mudah-mudahan antum umur panjang sehat afiat, sampai umur panjang, jenengan umur panjang sehat afiat, dan tetap bersama rakyat, tetap bersama umat. Ya, video panjangnya gue taruh di belakang. Gue Babe Aldo pamit dulu, sampai jumpa di konten gue berikutnya. Wabillahi taufiq wal hidayah, wa ridha wal inayah. Wal minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini video panjangnya, guys, ya, yang berhasil kita rangkum. Gimana lho, aku maca-maca. Iki dilalah ning mejaku kok enek Bawaslu, Panitia Pengawas Pemilihan Umum Kecamatan Srengat. Himbauan. Oh, panitia kegiatan pengajian Gus Iqdam. Aku dikapakne iki. Disurati aku. Kayak kesalahan apa iki? Piye iki aku nek ditangkap? Ngewangi apa kowe, ngerti apa kowe? Kowe iki lho, Panwaslu Kecamatan Srengat mengimbau kepada panitia penyelenggara kegiatan pengajian Gus Iqdam untuk memastikan agar dalam acara tersebut tidak ada kegiatan yang bermuatan tentang kampanye pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wakil bupati, serta wali kota dan wakil wali kota tahun 2024. Boy, ini oleh kampanye. Bawaslu Srengat ya ki, berarti aku ora oleh kampanye, tapi aku tahu kampanye, ora tahu kampanye, tapi saya hanya jujur saja. Saya itu bertahun-tahun punya saya jadi bupati mana-mana itu ke sini ya. Saya punya bupati nggak pernah, cuman ngewangi rene ora tahu. Wah, aneh-aneh ya. Jawabannya nesu, huh? Macam apa? Enek-enek. Tapi ora apa-apa. Eh? Lah iya, tapi mboten napa-napa. Alhamdulillah wis ora apa-apa niki didadekne wong-wong niki. Dadekne mugi-mugi hasil. Nggih. Tapi kan di sini nggak pernah ada kampanye toh. Lah nggih. Surat barang mbok dolan rene ngono Bawaslu. Surat barang koyo pacare. Aku umpamane kaya wong bersalah ya. Wong bersalah urip kuwi lho kayak awan isuk bengi ngurusi umat eh. Nggih. Karo kabupaten urung tau dibantu belas, aku delok dalanku cilik elek. Aku noto lampu mangga, ya ora? Aku noto lampu iki kan sponsor mangga, sponsor wong-wong ngono kuwi. Weh, mesakne aku nelongso nyawang awakku dhewe aku. Iki jane ngurusi umat apa ora dhewe, ya ora? Nah nggih, tapi wis ora usah, ora apa-apa. Ayo dhewe, innallaha ma'as-sabirin. Eh? Eh? Lah iya, tenang, tenang, tenang. Saiki hiburane awake dhewe ya kuwi ngajine awake dhewe rampung, muga-muga awake dhewe iso nglakoni, ya ora? Heeh, wis ancen angel. Musim-musim ngene iki angel. Wong kon wong sedekah ya ora oleh, apa kan ora oleh. Wis nggumun aku, donya iki tambah ngeri ya. Lah iya kuwi. Kapan ya cedok Pak Gibran? Luapurne kabeh. Ya. Alhamdulillah luar biasa. Iki diamati Bawaslu, didelok tenanan, khususnya sing Blitar kuwi didelok ngaji yo ora kampanye blas. Lah kaya aku ngene iki, wong aku ki cah mabuke teko ning omahku, non muslim teko ning omahku tak tampa, apa neh calon pemimpin kudune tak tampa gitu. Cah mabuk iki ngaji karo aku. Ge sing gelem ngopeni yo mek kaya aku ngene iki. Kowe tak genahne pisan. Terus itu para itu yang sportif, saya himbau itu semuanya itu. KPU dan Bawaslu, saya tegaskan karena surat panjenengan ke sini, khusus yang Blitar, KPU Bawaslu yang sportif, ojo macem-macem karo rakyat. Kualat. Oh, yang Blitar itu tolong diawasi dari pusat semuanya, diawasi itu. Wong ini baru karek moro penak. Iya, karek moro ngomongi piye kan ngono. Ya, saya itu gini, kenapa saya itu kadang kok tegas sama seperti itu? Saya itu ngopeni wong-wong ini hari-hari loh, bendino. Bendino lek, dan saya itu dari YouTube kayak gini apa dapat hasil saya? Enggak. Untuk beli alat-alat media itu, untuk kerja anak-anak. Sampai detik ini saya belum pegang uang sendiri apa, belum. Beli-beli tanah itu jariahnya orang-orang dan itu akan diwakafkan ke pondok ini, diwakafkan ke pondok ini. Kamar saya di rumah ini sak gudeg 3 kali berapa itu kamar saya. Dan yang lain itu kan pondok dan rumahnya ibu saya. Rumah saya belum punya saya. Gitu. Makanya kalau ada orang syukur-syukur nyurati himbauan sok opo pegel aku. Padahal aku. Ya ini cuma himbauan ini tadi. Tapi sing dihimbau kita iya mek aku tok. Karena aku budalnya Pak Haji Beki lho. Semulane dadekno tenan ae. Dadekno tenan ae. Terus nyapa? Nah kalau ditangkap ya ditangkap, ngajine libur. Nek ngajine libur berarti aku ditangkap ngono. Malah iso leren toh. Gen marem ya toh. Ya iya. Saya itu kadang terenyuh Pak. Di Blitar itu Masya Allah ada keberkahan seperti ini. Banyak orang luar mengakui keberkahan ini. Tapi sama sekali berapa tahun nggak ada kontribusi. Nggak ada sama sekali. Dan itu bisa dibuktikan, tanya tetangga-tetangga saya. Nggak ada. Saya bikin sarung Iqdam series ini untuk kemakmuran reseller-reseller saya sekarang bangun rumah. Omahe Margono saiki nek rada apik, bakul sarung, bakul snack. Lho nggih, dodol kipas. Kipas dikei fotoku malah payu to. Kayak fotoku UMKM jalan, kamar mandi tetangga-tetangga saya. Lho nggih. Dan nggak ada kontribusi dari apa, sampah ini ngurusi dewe, sembarang kali harus ngurusi dewe. Ngono, ojo malah macak nyatru karo aku, macem-macem. Lah aku ora golek duit kok negara. Saya ini bukan pengemis anggaran negara. Kudune sing kok himbau iku, ya sing kok himbau iku nek wani ya sing bermasalah. Kuwi himbonen. Nyapa ya aku kok himbau iki? Salahku apa? Aku muni sakmuni apa ngrugekne negara? Coba, ayo tanya. Saya pernah perkataan saya merugikan negara? Saya pernah mengajak tarung orang-orang itu kira rukun di sini itu yang roan PSHT, organisasi besar roan. Saya kalau ngaji di luar itu dari apa itu Banser juga turun, Pagar Nusa. Terus kadang apa itu saya di sini seniman-seniman tak acarane ning Sorsengon. Tionghoa dari Kosiko dan siapa itu juga rukun guyub kabeh. Ya sing lucu iku wong macem-macem kuwi aneh-aneh. Wah, mbekekuk. Terus sampean-sampean kabeh aja gelem digobloki. Terus saiki tikake apa? Tikake ning Blitar apa? Aku muni ngene iki krana ya bodho macem-macem kuwi, aja aneh-aneh. Berarti tikake ning Blitar apa? Ngoten nggih to. Lah nggih ngapunten niki pas enek beliau-beliau niki malih kula ngeten iki. Lah mari yo disurati walaupun ini cuma himbauan. Walaupun ini cuma himbauan, tapi nggak masalah nanti di framing seperti apa nggak masalah. Saya itu sudah biasa dibenci dan dicaci maki orang, nggak masalah. Dan akan saya sambut dengan bahagia. Cacian dan bulian akan saya sambut dengan bahagia. Tenang aja aku. Loh, saya tak ngomongin sampean. Aku ini budalnya Pak Haji Beki, aku karo nangis Pak. Aku budalnya karo Pak Haji Beki, aku karo nangis. Karena saya sebenarnya tidak ingin beliau itu naik seperti ini. Wong dia itu sudah makmur kok. Nyambut gawe ini toto Pak. Ning krono ya sing saiki kebacut ngono iki lho. Ra-raten aku wis munggah dhewe aku ya ngono. Ya engko nek keputusane akhir-akhire nek piye-piye ya wis ketara tambah bermasalah. Ya wis ae dhewe pindah ae. Kabeh rutinane ra usah ning Blitar. Pindahe ning Malang. Iya toh? Wali kotane penak iki, wali kotane Pak Wahyu Hidayat iki, wakile Pak Ali Mutohirin, bupatine Abah Sanusi, wakile Bu Nyai Latifah. Gen marem, gen dipek-pek dhewe Blitar. Lho rono lho, debat ping pindho, debat ping pindho. Bermasalah enggak? Ayo coba tonton debat Kabupaten Blitar. Bermasalah enggak? Debat ini delok kabeh kudu delok, mari tak himbau tenanan. Oh kowe krana gaya acara macem-macem ngene iki dadakan. Mas saiki tak kon delok kabeh debat. Apa sportif? Ya kamu harus lihat semua nanti. Delok debat. Oh enggak sportif kabeh. Musuhe maca oleh. Iki ora maca ora oleh. Sing dilek-lek Blitar nggih golek dhuwit. Pun yo sholawat nariyah ge sugih. Duwiti saenek-eneke. Ya iya, Masya Allah. Mboten pripun-pripun kula ngapunten ingkang kathah, mboten pripun-pripun karena saya itu seneng aku wong rukun iki demen banget. Napa to kula iket Bu Khofifah mriki, Bu Risma, Bu Lulu. Beliau-beliau itu bagi saya kan orang hebat, perempuan semua kan. Perempuan semua hebat. Beliau-beliau itu pasti memiliki sejarah histori yang sangat luar biasa, bisa menjadi seperti ini. Aku pengen sampean kabeh belajar sinau, ayo sinau urip ngoten lho. Nggih to? Ya, tapi aja barno titik-titik himbauan-himbauan. Aku daripada dihimbau wong iki nyengkuyung. Nyengkuyung kok BP Audio ini lho. Moro-moro goson, moro-moro nyapa nyengkuyung. Wong saya tidak pernah cari keuntungan loh dari jamaah. Sampean mrene tau tak lali duit? Sampean mau nyemplungi kotak paling nggih bangun masjid, bangun nopo. Lah kuwi wong ngaji lho, Pak, ngerti lho, Pak. Mosok duit infak tak gitu mobil. Ki goblok aku, ya toh? Ya, nggih, wis penting aku dongakno sehat. Urip ngono ae, wis kuwi meneh. Wis di pola sak silsile kono. Pola sak silsile. Jane aku pengen nganu ngenekne iki lho, iki banyak apa iku puting beliung. Puting beliung kemarin di mana, Pak Haji, yang banyak itu? Sukosewu. Sukosewu kemarin. Iki Pak Haji dum-dum beras ya kleru. Lah niki sedekah wis ket biyen, Pak, ket lahir ceprot wis penggaweane sedekah lho, Pak. Ket sadurunge ning ST wis salah mbuh, wis mbuh gen biar dipolah piye. Arep tinggi opo Kabupaten Blitar sak siri lah. Pun ngoten mawon yo. Salat nariyah. Gen sugih ae dhewe. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Guys, alhamdulillah ada kabar gembira buat kalian semuanya yang pengen berangkat umroh bareng Babe Aldo bisa. Dan kita udah difasilitasi oleh travel umroh yang udah berpengalaman. Kita bisa nyiapin paket-paket dari mulai paket yang ekonomis sampai paket yang VVIP. Segera hubungi nomor yang tertera di bawah ini.